Acara langsung jalur khusus sepeda di Kota Purwokerto dan aplikasi Sibagus, aplikasi Banyumas Kolej Sehat dan Selamat. Mbah, jeng Mbah. Mbah namanya Mbah Sinten, Mbah. Jenengan Mbah Sinten asmane? Mbah Sinten asmane? Mbah Sinten? Mbah Darno. Mbah Yatno. Umure pinten Mbah Yatno? Umur pinten? Pinten? Pancen. Umure. Nggih, umure pinten? Oh, kurang lewas asline. Nebak napa mriki, Mbah? Nebak napa mriki nek? Boleh mriki nebak napa jenengan? Nebak angkot napa nebak becak? Jenengan le saking arang lolos mriki nebak napa? Kula wartawan, Mbah. Jenengan golek saking arang lolos, saking omah dugi mriki nebak napa? Nebak becak napa nebak angkot? Napa? Pun pinten tahun dodol koran, Mbah? Pun pinten tahun dodol koran? Perapatan ngaler. Perapatan ngaler. Temriko daleme. Oh, ana medhete koran. Oh, nggih. Okay. Sedinten entuk pinten duite adol koran? Pinten? Entuk pinten sedinten, Pak? 50.000 ana, Pak? Sepi nggih niki sing ngadol nggih sing tutuk sing tuku nggih. Napa? Kirang. Gole biasanya sedinten entuk pinten, Mbah? Umurnya pinten jenengan umurnya? 70 wonten? Oh nggih, suwe niki nggih. Umurnya pinten jenengan umurnya? Pinten? Umurnya jenengan, umurnya pinten umurnya? 70 wonten? Nggih. Nggih, kula tembas tenggal nggih, Pak nggih. Suwe duki pinten, Pak? Duki dalu napa? Dia kula tembas tunggal. Kula tembas tunggal, Mbah. Tengkur iki nggih. Nggih. Kula tembas niku nek napa? Kadare mawon tunggal kadar. Kadare radar. Sing radar. Nggih. Tunggal mawon. Iya. Niki. Pun dipetem mawon, mboten sasujul. Nggih. Nggih, monggo njenengan. Biasanya sedinten entuk pinten, Mbah? Artane, Mbah, njenengan, Mbah. Entuk pinten njenengan sedinten biasane? 50.000 wonten? Hmm? 50.000 wonten? Mbah Darno nggih. Karang lepas ya dalamnya nggih. Putune pinten jenengan putune? Putune pinten? Nggih. Nggih, sowan ya, Mbah. Laris nggih. Ya.